ting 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 ting. Nggih, apa iki, Mbak? Pindang Mas, oseng pindang. Oseng pindang. Ya Allah Gusti bakule. Iki lho sing tak pesen lor ya. Sambel masak, matah, nondok deder, tempe. Iya rasanya sing wis bar mangan. Sing lagi mangan lah ya. Enak, aku mendingi barene dan enak. Wih, Enak iki pokoke recommended. recommended. Kalau pitulas aku mau. Semene iki pira regane? Rolas. 12.000 iki, Mak Yu. Iya, free ice teh jane. Oh, murah men 12.000 wis ana ST. Sudah. Buset. Murah banget iki 12.000. Plus es teh ya. Ya Allah, murah sekali. Aku harus makan ini ya. Ramangan ya lah. Enak kabeh. Yo, pitulas aku untuk es tolong situ orang lewu. Nah, kene terkenal murah ya lho. Segone semene brae. Sambel matah yo kene murah ya lho. Terus iki ana pindangnya dioseng-oseng ya. Oh. Iki regane mek 12.000 plus es teh iki. Ndoke tembene ngene. Sambel matah ya waki. Oh. Langsung tak makan ini lor. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini. Pindangnya paling enak lor. Ampol. Eling nek ndi saya mangan iki. Enak banget. Argan takiten lor, anane iki nek raci. Bukake ngasih tengah wengi jam 2 pajar malah. Jam berapa? Jam 2 pajar ya. Mak, bakule jabut yang saya subuh. Ya, bakal jatuh sampai subuh. Nek pas ora payu. Iya. Orang ayo terus aku ngono kowe. Payu terus. Rame. Alhamdulillah. Payu terus lor ya. Wajib lor soalnya murah banget iki. Wajib dijajal iki. Bukanya mulai jam pira, Mbak? Satane itu. Enggak ada pasti satane. Sore biasanya. Satane itu ya buka esok, tanya ke awan. Tapi ngali pajar intinya. Ya, pokoknya kita kan pacar. Sediang ini terus. Iya, ready. Mama sambil pun tak sambil terasi ya. Enggak, aku ora seneng terlalu tahi enak ngene iki malah. Mata. Iki di sarana njajal sambel matae lho ya, enak. Ambek ndok deder ini iki. Iki sego swako entak iki.